kowe ora perlu swara. Arek serangke Kanjeng Adipati ana ing barat. Kowe aja wae saka regeman kowe. Labangiren lan kabeh wae promjrit. Hati-hati. Yen bertek dudu berteke cekel. Kangket. Boten perlu kuatos. Perkawis para cantrik mangke kula lan para panjenengan yo. Padepokan Putan Slawe kepung. Tiko. Sampeyan iku sinten? Loh. Ora ngerti. Pepatih ing Barat Mojo. Patih. Oh. Lah kok sampeyan blandang kalih Mas Roro ing Ndang Mustika Sari niku ajengan gawa teng pundi? Kene ngerti. Dipatih. Engko nek mlayu metu kono kowe ora ngerti. Monggo Mas Roro. Kene iki. Oh, tidak bisa. Kowe nek ikuti mau sing gandang iki. Sing gandang yo iki Jaro, wis ketemu di Jaro. Patih Bondo Salu. Bondo, nek sampeyan niku jujering patih. Ning tumindak sampeyan niku wis tumindak sing kurang ajar. Sampeyan kok dadi blandang karo Mas Roro. Tidak boleh. Kuwi batune copot terus sik ben ora apa-apa. Wong kok ning kono kok Mas Roro Endang Mustika Sari kula jaluk. Ora oleh. Kowe ngandhake nek patih kuwi tumindak ala. Dusta Endang Mustika Sari ngrusak padepokan. Kuwi wis adat sabene ngono. Aja meneh patih. Ora nayapa praja kuwi sing do kurang ajar yo akeh. Lah sampeyan niku nara praja kok tukang colong niku kepripun ya? Ora apa-apa kancane akeh. Para praja iki lak kudune bisa nganggo apa tuwa nek ngrungokke gununge Bondo sapa iki mau? Bondo Salu. Bapak Salu wis ora ono tegese. awang dheweke wis padha ijo. Sajane niate piye galo. Ora bisa. Panjenengan cekap wonten mriki. Engko sik ngene. Piye? Urung tanwurunga engko sing ngadepi kowe sak kancam. Nggih. Ning Mustika Sari aja nganti wah. Kowe iki para cantrik-mentrik wani karo para prajurit. Wani mawon. Boleh. Awak tumindak sampeyan niku salah kok. Sugih kendel bondo wani kowe. Kowe Wis pikir kowe. Wis apa-apa kowe. Aku penjuru Barat Mojo. Kowe jejering cantrik. Kene kok senajan kok wani. Senajan aku ki cantrik, ning tanggung jawabku ki gedhe. Aku kudu bisa balekke Mas Roro Endang Mustika Sari. Cukup mung tanggung jawab. Sing kok adepi sapa? Ladeni. Apa nek kowe prajurit Kolondora Pudi ngono Senopati Barat Mojo? Kandhane kok. Nyoto perwira yo ketok pati kok meneng wae iki kepiye kene direwangi dilot moro maju sing ngelemno ayo kowe maju. Ayo.
Kowe maju. Ayo. Bagus. Ini aku duwe prajurit pengpengan. Senopati pengpengan. Saiki ngene. Isi ana laku soan ning Baratwaja. Oh, ngaten. Engko bab Mustika Sari wis cukup aku kae. Sampun boten wonten perkawis malih. Para santri menawi Padepokan sampun kan mlajar. Wis padha mlayu. Mengko sing Padepokan dibesem. Sisih kidul diobong. Ayo tak duluwe bali nang Baratwaja Padepokan diobong. Ayo. Ayo, ya.
Endang ana ing Padepokan Kota Slawe iki ayu. Jenengmu sapa mau? Aku. Bondo Salu. Bondo Sar. Salu. Oh, Salu. Kuwi nek wong celat, bocah cilik celat nek muni Calu. Bondo Salu. Alias Iya, hah? Nek kowe mau pepatih endi? Patih ana ing Kadipaten Baratwaja. Gene pangkatmu patih. Lah kok ning dadi maling? Loh, patih iki maling yo oleh kok. Aja meneh kok ming maling